Alah mas, lah kapan toh aku mbok kenal ke keluargamu? Yo sik to, Dik. Iki sik poso lho. Yo nek iso ki bar bodo pisan ngono lho. Alah, kuwi ngomongi mek ngono ae kok. Nah terus piye, Dik? Yo mungkin minimal ngajak ketemuan karo aku yo ra ning kebonan koyo ngene iki toh, mas. Ra ning gubuk ora gek ning dalan. Lha iki sayang to ora karo aku? Yo nek sayang iki sayang. Ya wes nanu sayang sih. Iki ki sasine poso lho, Dik. Kek ning tepi dalan kok ngene ki awan pisan. Isin aku disawang wong. Ya wes berarti ora sayang karo aku. Yo nek sayang iki sayang lho, Dik. Dek ingi kan wes lho, Dik. Ya wes nek nunggu bengi tak sayang meneh. Sampai cuwil pipimu iki. Ya wes, Dik. Aku tak bali sih. Oh iya wes nano, aku nak tekan ngemas telepon lo ya. Awas kue nak orang. Iya, aku tak telepon. Iya. Hati-hati lo mas. Aduh, mana sih orang umum? Garing tenggorokanku. Weh. Kebal kebul ki apa wong lagi resak? Masalah yo. Ngawure kowe iki. Iki ki sasi poso. Nanti kebal kebul ning kene. Sawang wong kuwi lho isin yo. Duh. Lali aku, Bos. Iki mau sasi poso. Lah sampean apa poso, Bos? Biasane kaya ora. Dengkulmu kuwi ngawur kowe iki. Wong aku ki ning kene di nggo panutan kok. Oh, aku iki ya pekok. Tak omongi ya. Masih ya kowe iki bekas preman. Awakmu taturan sak wablek ngono kuwi. Tapi yo ngurmati sing ibadah. Lah terus aku kudu piye, Bos? Iki kok ngerti wong malah kowe kurung sini-sini. Wis kono-kono ngali yo, ngali. Ngali. Kene iki pepak kok jane. Mukel yo nek sing ngudut. Enak sing mlebu warung sing ditutupi. Wow. Rokok ngene iki. Ini yo seger lho lek wayah poso. Heyo. Rokok sapa kuwi? Rokok bekasmu mang ta iki? Yo ora. Rokokku genah wis mbok pidak. Nyapa kuwi rene ne? Kuwi lho rokokku keri. Ya nenu. Dasar lurah gabuk. Ngomong-ngomong lho ya. Ya. Priyo. Nanti kucing ki mang dipakan yo ora dientekne. Lah mulo melu poso. Kayak iki mang dienggo sahur. Turahane arep dienggo buka apa piye? Dik Sasa. Pak Lurah. Dik Sasa, pake gulik yopo toh?
Iki lho Pak, goleki kucing. Mosok tak cepaki panganan ket wingi ora dientekne. Melu poso mri ya. Lah kok kucing balang melu poso to, Dik? Tak kira wis mang tulah-tulih nek goleki aku. Pak lurah kene wae. Nek isuk men to Pak sampeyan mau budal e. Anu to, Dik. Aja manggil paknya aku. Ya jane manggil Mas ngono. Piye? Mas lurah. Nah, ngono lah yo. Wis cedhak aku karo kowe. Anu, Dik, budal esuk ki jenenge melayani masyarakat, kan kudune yo ikhlas sepenuh hati. Kaya tresna aku karo kowe, Dik Sasa. Yo, Pak Lurah ki iso ae. Gaya aku GR. Anu, Dik. Apa bojomu kene nek omah? Halah, mbok Pak iki mau nganti pamite ke tuku pulsa, tapi nganti saiki urung bali-bali. Alah, Dik, Dik, bojomu yo ora kon merantu-merantu kono ae. Eh? Iya, Pak. Ora anu, Dik Sasa. Iki ketoke pesawan. Aku tak budale yo, kok salah dinteni wong. Loh, lah ora nyang jero dhisik. Ora Dek. Anu udah ngerepoti. Wis, tak pamit ya. Ya wis nek ono, Pak. Hati-hati ya. Wah, goblok. Kok ya aku rada dipaksa kon mampir. Hati-hati, Pak. Mampirin. Dunia aku memang mampir pas bojone renek omah sisan ngantor kan yo iso kungku masyarakat yo turane yo rapat penting goblok wah aku mampir ae Dik Sasa iya Pak aku tak nulut yang buri ya Dik Sasa ya yang buri yo wes ayo nak nulut ater nih. Iya toh Pak sampean ki sebagai panutane masyarakat kudune memberi contoh yang baik. Ya kok malah iki mampir esok-esok njaluk sarapan. Ora sopan ngono kuwi ngisini-sini. Wis kaya ngono, ninggal toh. Kene wis brukut kaya ngene, menghargai wong poso kok malah DR mokel. Iya tadi Sasa ki. Armu kel kok malah dipadoni aku. Tak kira lek iki mang. Iya Pak, iki segone iki laweng kok lek metu sik dilapi garing lambene ben ora konangan wong. Ya aku sekesuk kon ngemuti permen kaya ini. Ora mung rompong untuk. Mangan yo isin konangan wong. Ambilah mokel iki. Seko pangerten men bojo kuwi mau ngerti amre nek aku ora sahur posoe umpama mbedhok prayo entuk wae ta wong yo pas azan ngene tapi ngono enek wong piye sae. Enggak.
kucing awake dhewe ra kaya iki, Mang. Ora ngono to, Mang. Wong badhe lagi teko kok. Weh, Mang. Lah pakan turan kucing iki Mang ngendi? Oh no. Lah turan kucing to, Mang? Lah pokok pangan, Pak. Ora lah. Aku poso kok. Lah aku mau tak kene kucing lho. Lah kucing iki ngendi? Nang mburi kono kok. Lah nganti kowe. Masuk angin paling kewangi. Mas Jamal. Iyo. Wis sampean ki nek perlu apa? Lah wong mau jare nek tekan ngomah arep telepon, Mas nek telepon genti malah diangkat. Telepon. Lah sampean ki petugas sapa to, Mbak? Petugas apa piye to? Ki pacare, kekasihe. Oh, pacare. Dasar si Jamal iki njaluk diketok buntute. Pak. Ah, rene iki lho, golek gendaanmu. Apa? Apa? Sampean ke sapa ini tuh mbak? Udah sapa-sapa? Ming bojone. Duh? Bojone? Lah Mas Jamal ke ngomong kalau aku jarene bojang. Apesan meneh. Sarulah. Eh mbak, iya tuh tema lah ngalah ki. Gila bojoku gawan. Entek-entek no. Rental no kono sisa nek perlu ning omah yo ora guna. Gusti sayang.